Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi bi jami'il mahamidi ala jami'in ni'am. Wassalatu wassalamu ala khairi khalqihi Muhammadinil mab'uthi illa khairil umam wa ala alihi wa sahbihi mafatihil hikam wa masabihidzulam amma ba'd. Sagunging para sesepuh dalah kasepuhan ingkang saestu tansah dahat kinabekten, ingkang tansah kawula ajeng-ajeng, kawula antu-antu barokah doa saha ilmu-ilmunipun. Sedaya para bapak kiai, para ibu nyai ingkang tansah kamulyaaken Allah Subhanahu wa taala, ingkang tansah kita sedaya dereki, kita sedaya mulyaaken beliau Al-Mukarram Bapak Haji Asnawi selaku Bapak Kepala Desa Banyuwangi dalah sedaya jajaran perangkat desa, sedaya pejabat pemerintah, tokoh masyarakat ingkang tansah kamulyaaken Allah Subhanahu wa taala. Ugi ingkang tansah kita sedaya mulyaaken, kita sedaya dereki Bapak Ketua Suriah Ranting Banyuwangi, beliau Al-Mukarram Bapak Kiai Haji Nur Ahsan ingkang tansah kita dereki, kita mulyaaken. Ugi menika dumateng Ketua Tanfidiyah Ranting Banyuwangi Al-Mukarram Bapak Supriyanto ingkang tansah kita dereki ugi dalah sedaya para bapak kiai Suryatan watan Fidiyatan ingkang tansah kamulyaaken Allah Subhanahu wa taala. Nun sewu saderengipun ugi ingkang tansah kita mulyaaken, kita sedaya dereki beliau Al-Mukarram Romo Kiai Haji Mudakir, Al-Mukarram Romo Kiai Haji Isa ingkang tansah kita sedaya mulyaaken, kita sedaya dereki dalah kagem sedaya para bapak kiai, bapak haji, ibu nyai, ibu hajah ingkang tansah kamulyaaken Allah Subhanahu wa taala. Terkhusus Al-Mukarramah beliau Ibu Nyai Hajah Faizah Aliul Munif ingkang tansah kita sedaya antu-antu barokah doa saha ilmu-ilmunipun. Ugi ingkang tansah kita dereki beliau Al-Mukarramah Ibu Nyai Anifah Muqaddas ingkang tansah kita dereki, kita sedaya antu-antu barokah doa saha ilmu-ilmunipun. Beliau selaku Ibu Pembina Fatayat PAC Bandungan. Ugi ingkang tansah kita sedaya mulyaaken, kita sedaya dereki beliau Al-Mukarramah Ibu Nyai Mudiyah Mudakir Muhtasor ingkang tansah kawula mulyaaken. Ugi beliau Al-Mukarramah Ibu Nyai Zuliyatin Nisfil Laili ingkang kita dereki ugi kita sedaya mulyaaken. Ingkang tansah kita sedaya dereki beliau Al-Mukarramah Ibu Nyai Durratul Lami selaku Ketua Fatayat PAC Bandungan ingkang tansah kamulyaaken Allah Subhanahu wa taala. Ugi senior kula menika Bulik Nyai Santi ingkang tansah kita sedaya mulyaaken ugi senior ingkang luar biasa beliau Al-Mukarramah ning Nyai Sofwil Widat ingkang tansah kawula mulyaaken, kawula dereki. Ugi kagem menika nggih matur sembah nuwun, masyaallah. Niki saking grogine kula di antara sedaya para ibu nyai
ngantos dipun napa aturi niki mimik ngantos seleno niki nggih Mbah nggih. Masyaallah estu niki grogi sanget niki Mbah. Matur sembah nuwun Ibu. Saestu menika ingkang tansah kamulyaaken Allah beliau Al Mukarramah Ibu Latifah selaku Ketua Muslimat Ranting Banyuwangi ugi kagem Ketua Ansor beliau Al Mukarram Bapak Abdul Malik ugi kagem Ibu Ketua Fatayat Ranting Banyuwangi Al Mukarramah Ibu Eniatul Inayah sedaya ingkang tansah kamulyaaken Allah Subhanahu wa ta'ala mboten kasupen ugi dumateng sedaya jajaran kepengurusan Fatayat Muslimat PAC Bandungan ingkang nyuwun agunging pangapunten dereng waget kawula sebataken asma karim setunggal dalah setunggalipun sedaya ingkang tansah kamulyaaken Allah Subhanahu wa ta'ala. Mboten kasupen ugi dumateng sedaya ibu-ibu muslimat, ibu-ibu Fatayat PAC Bandungan ingkang rawuh wonten mriki ugi mbok menawi ingkang sakmenika dereng rawuh ingkang saestu kawula mulyakaken kawula takzimi ugi kagem sedaya ibu-ibu hadroh ingkang saking Banyuwangi mawon nggih ingkang saking Banyuwangi ingkang sanget luar biasa sanget istimewa nggih Mbah nggih istimewa napa istimewa niki Bu oh sampun istri sedaya oh dereng oh nggih tasih wonten ingkang tasih nganu nggih mangke single nggih somo kali ingkang matur berartos. Nah, ing mriki ingkang istimewa dan istimewa saestu sedaya ingkang luar biasa ugi mboten kasupen dumateng sedaya banom-banom NU, Bapak Banser, Ibu Garfa sedaya ingkang kita mulyakaken. Mboten kasupen dumateng Bapak Sound System matur suwun sampun membuat suwantening kula cetar membahana nggih Mbah nggih sedaya sama midhanget mugi-mugi Pak Sound System kados biasa kita dongaaken tambah laris Allahumma amin. Niki sound systeme saking pundi Pak? Oh saking Jogja mawon, jujuk saja. Walah nggih, alhamdulillah. Mboten kasupen ugi dumateng bapak-bapak sound system malih ya Allah. Kemutane kok sound system mawon. YouTuber nggih Pak nggih. Nuwun sewu bapak-bapak YouTuber ingkang tansah kita mulyakaken. Sedaya ingkang rawuh pemeriah adicara, Ibu Ambon Manise dan lain sebagainya ingkang saestu mugi-mugi ingkang nembe pados maisyah pinaringan rizki ingkang halal barokah amin ya robbal alamin. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken saderengipun monggo sareng-sareng kita ngunjukaken raos syukur wonten ngayunan dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang pundi Gusti Allah sampun maringi kathah sanget kanikmatan karohmatan dumateng kita panjenengan sedaya sehingga wonten saah menika kiambuk waget makempal manunggal kanthi boten manggihi alangan setunggal punapa. Pramila monggo raos kesyukuran sareng-sareng kita ikraraken kanthi waosan tahmid. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Sholawat ma'asalam mugi katur dumateng panutan kita sedaya pemimpin umat, pemegang kunci syafaat tenggene dinten kiamat nggih menika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang kita sedaya antu-antu syafaatipun wiwit saking donya dumugi sak mangke wonten ing alam kalanggengan. Amin ya robbal alamin. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken kalau kepengker kawula katimbalan kalian beliau Al Mukarramah Ibu Nyai Eni dalah sedaya sahabat-sahabat Fatayat ibu-ibu muslimat saking Ranting Banyuwangi dipun dawuhi sowan wonten mriki nderekaken panjenengan sedaya mbok bilih saestu menika kula grogi sanget Mbah keranten Bandungan niku gudangipun ngelmu nggih Mbah nggih sampun gudangipun ngelmu sedaya sama alim alamah sedaya sama teng mriki saestu piyantun-piyantun ingkang istimewa menika kula grogi ngantos sumuk kemringet iki keringete sak jagung-jagung nggih Mbah nggih. Masyaallah nuwun sewu Bu Nyai. Nah menika saestu sak mangke mbok bilih anggen kawula matur kathah kekiranganipun saha kathah kalepatanipun saestu nyuwun agunging pangapunten. Ngaten nggih Mbah nggih. Iki tasih semangat napa mboten Mbah? Tasih. Kula tes riyen kula napa ajak pantun riyen nggih Mbah nggih.
Mangke bakdo pantun niki sanes sholawat niki pantun bakdo pantun nembe sholawat ngaten nggih mangke. Tapi kula napa tesrien. Shallu ala Nabi Muhammad. Ubur-ubur ikan lele, ibu-ibu tos pundi kabare. Saking kirang kompak nggih Bu nggih. Tasih wonten ingkang ngiling-ngilingi snack nggih. Nggih. Kula wangsuli nggih Bu. Ubur-ubur ikan lele, ibu-ibu tos pundi kabare. Alhamdulillah. Ubur-ubur ikan lele, ibu-ibu mugi lancar rezekine. Amine kompak nggih Mbah nggih. Masyaallah. Monggo sareng-sareng dipun sholawati riyen nggih Mbah. Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Maulaya sholli wa salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika Sallu ala Nabi Muhammad. Alhamdulillah. Mugi ingkang sampun radi lemes, ical lemes nggih Mbah. Niki sampun lemes napa dereng? Sampun ngantuk napa dereng? Sampun dahar napa dereng? Alhamdulillah dereng Bu. Walah masyaallah nggih. Mangke kondur saking mriki enggal-enggal dahar ngoten nggih mangke. Nah, para rawuh ingkang kawula mulyakaken, saestu bingah remen sanget kawula waget lumarap sowan dhateng sedaya ibu-ibu sedaya menika banom-banom NU wonten PAC Bandungan. Saestu bingah remen niki kegiatan ingkang sanget sae, kegiatan ingkang sanget istimewa, ingkang kuwatah sanget kemanfaatanipun nggih Mbah nggih. Kathah manfaate kathah sanget insyaallah barokah Allahumma amin. Salah satu kemanfaatan saking kula lan panjenengan sami nindai pengaosan, nindai selapanan muslimat, selapanan fatayat niki nopo sing sakjatose biasane nek yah menten niki teng dalem resani sinetron wonten enten ingkang biasane yah menten niki teng dalem scroll TikTok enten piyantune nggih rawuh sebelah pundi. Oke, nah werni-werni nggih mangke. Nah, nuwun sewu ingkang biasanipun yah menten niki kula lan panjenengan sami tasih scroll-scroll, tasih mresani sinetron ingkang kadang antuke mresani tanpa ngemut-ngemut Gusti Allah dengan adanya kiambak tindak fatayatan, tindak muslimatan, tindak selapanan kita sedaya dados kersa zikir dumateng Gusti Allah. Kersa ngemut-ngemut nikmate Gusti Allah. Kersa tindak pengaosan nambah ngelmu kula lan panjenengan sedaya insyaallah boten namung nambah ngelmu tapi ugi nambah amaliyah kita panjenengan sedaya amin ya robbal alamin. Kula kemutan Mbah dikir niki sangat penting nggih Mbah nggih. Dikir kula lan panjenengan sami, emute kula lan panjenengan sami dumateng Allah Subhanahu wa taala niki sangat penting. Gusti Allah sampun ngendikani innani anallah la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis sholata li dzikri.
Dawuhipun Gusti Allah sampun jelas, sampun cetha. Gusti Allah sudah memperkenalkan zatnya kepada kula lan panjenengan sedaya. Kiyambek nggih ampun ngantos teng mrikipun diajak tepangan kalih Gusti Allah kok boten kersa ngemut-ngemut Gusti Allah. Kemutan mbah setunggaling dawuhipun Kanjeng Nabi ngendikaaken afdhaluz zikri la ilaha illallah wa afdhalud du'a alhamdulillah. Teng mriki di selapanan ini kita panjenengan sedaya sampun sareng-sareng pikantuk paket combo ngoten nggih Mbah nggih, paket komplit ngoten nggih Mbah, paket komplit. Kita sedaya dipun ajak zikir, nggih dipun ajak ndedonga dhumateng Gusti Allah. Kalau wau sampun dipun tuntun sareng-sareng nggih Mbah nggih, werni-werni zikire. Nah niki salah satu dawuh afdhaluz zikri, apik-apike zikir nggih menika ketika kula lan panjenengan sedaya kersa ngucapaken la ilaha illallah. Ngaten nggih Mbah, sedinten niki antuke maos la ilaha illallah pun ping pinten? Ping kathah nggih Mbah. Alhamdulillah. Antuke syukur alhamdulillah. Maos alhamdulillah sedinten pun ping pinten? Kathah nggih Mbah, pun boten itungan nggih Mbah. Allahumma amin. Nah niki pentingipun dzikir. Setunggaling dawuh malih ngendikaaken Mbah kullu syai'in siqalun wa siqalul qalbi dzikrullah. Sedaya perkawis niki mesti wonten alat pembersihnya. Kita sedaya badhe nyuci ageman niki wonten merek daya So Clean, leres napa mboten Mbah? Nah, nyumanggaaken panjenengan ingkang pundi ngersakake bersih kene ngagem So Clean nggih waget, ngagem daya nggih waget, ngagem rinso nggih waget. Sedaya perkawis niku wonten pembersihnya. Kita sedaya badhe nyampari latar, nuwun sewu nggih Mbah nggih. Latar niki kiambek nek badhe nyaponi, badhe ngresiki mawi samparan utawi mawi sapu, leres. Nah, kedah ngagem ikra ugi nggih mangke, sapu kalih ikra. Kita sedaya badhe ngepel masjid, kedah ngagem alat pel. Ugi wonten malih super pele. Niki termasuk sikolun pembersih. Lajeng napa? Wasikolul qalbi dzikrullah. Pembersihnya hati. Engkang waget ngresiki manah kula lan panjenengan sami niki adalah zikir dhumateng Gusti Allah. Insyaallah Mbah, nek kita sedaya teng manahe dipun kebai Gusti Allah, dipun kebai ngemut-ngemut Gusti Allah, manahe dados bersih. Allahumma amin. Manah kotor, manah gerah niki sangat luar biasa nyumpegine. Leres napa leres Mbah? Leres. Ingkang ngayem-ngayem manah kita panjenengan sedaya, penggalih kita panjenengan sedaya niki mboten sanes kejawi ngemut-ngemut Gusti Allah. Nek kemutan utang raose susah nggih Mbah nggih. Kula asring matur niki ngemutaken nek kemutan utang raose susah. Babakan duniawi napa kemawon niki ndamel susahe manah kula lan panjenengan sedaya. Nek le menggalih kenemenen, leres nggih Mbah. Menggalih arta kenemenen nggih. Halo Mbah, bingah napa susah? Nek pas artone sekedhik. Susah nggih Mbah. Nah niki perkawis donya niki ndamel manah kula lan panjenengan sedaya kirang sekeca, ndamel manah kula lan panjenengan sedaya dados menggalih ingkang werni-werni, ngraosaken kemrungsung. Tapi insyaallah menawi zikrullah, kersa zikir dhumateng Gusti Allah niki ndadosaken manah kita ayem, ndadosaken manah kula lan panjenengan sedaya bersih saking segala penyakit ati. Allahumma amin. Pun ngantuk napa dereng? Dereng. Nah niki kula maturi pindah nggih Mbah. Lajeng napa penyakit manah niku werni-werni. Penyakit ati niku sangat kathah. Salah satunya adalah
hasud utawi iri dengki meri srei enten Mbah ingkang kadang kados mekaten enten piyantune nggih rawuh jilbabe napa Mbah cemeng Masya Allah mboten nggih mangke teng mriki nuwun sewu para rawuh ingkang kawula mulyakaken kadang kita sedaya niki hasud dateng sedaya kenikmatane piyantun sanes wonten tiyang sanes nembe mawon teng mriki ngedakaken kulkas enggal ndelalah musim benter napa asrep Mbah nggih asrep-asrep benter nggih Mbah nggih. Nah niki kadang enten tanggine ngedakaken kulkas enggal kita sedaya ngraosaken iri, meri, dengki, srei. Naudzubillahi min dzalik. Kadang kita sedaya mresani wonten tanggine sampun mencapai cita-citanya kiambek tasih dereng, tasih wonten ngandhap kita sedaya teras iri, kita sedaya teras meri. Niki adalah setunggaling penyakit manah padahal Mbah hasud niki waget ndadosaken kesaenan kula lan panjenengan sami gugur di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Nauzubillahi min dzalik. Mugi-mugi kiyambak dikiyataken nggih Mbah nggih. Mugi-mugi mboten dados piyantun ingkang teng mriki remen mresani piyantun susah, susah mresani piyantun remen. Enten Mbah ingkang modele ngonten? Kadah, Masya Allah. Tapi Bandungan boten nggih mangke. Insya Allah teng bumine Gusti Allah ingkang sanes Bandungan. Nah niki kadang wonten golongan piyantun-piyantun sing remen sanget nek ningali tanggine susah. Tapi susah sangat nek ningali tanggine remen. Insya Allah mugi-mugi kita sedaya dikiyataken dipun jagi kalian Gusti Allah sehingga dados piyantun ingkang waget nderek remen kalih sedaya kenikmatane tiyang sanes. Allahumma amin. Niki kula terasaken hasud niki waget memakan utawi membakar sedaya kesaenan kula lan panjenengan sami, melebur kesaenan kula lan panjenengan sami. Kama kados dipun ngendikaaken teng mriki kados nek kok api utawi geni niki mbakar setunggaling kajeng ingkang kering. Kajeng kering kajeng garing niki nek dibakar ngagem api langsung kobong nggih Mbah nggih. Benten kalian kajeng ingkang tasih teles utawi basah. Semanten ugi kesaenan kula lan panjenengan sedaya nek kok teng mriki sampun ngibadah werni-werni, sampun kagungan ngamal werni-werni, delalah kok manai kagungan sifat hasud, maka kesaenane bakal dilebur kalih Gusti Allah. Mugi-mugi kiyambek dijogo. Ngaten nggih Mbah nggih, ingkang kagungan kala wingi radi enten hasud-hasude, radi enten iri-irine, radi enten meri-merine. Mugi-mugi dengan zikir dumateng Gusti Allah, kemutan dateng Gusti Allah, dadosaken kita panjenengan sedaya dados bersih manae. Amin ya robbal alamin. Shallu ala Nabi Muhammad. Kekasih kita Nabi Muhammad. Sareng-sareng ngendika Nabi Muhammad. Ngaten nggih Bu nggih? Dereng ngantuk nggih Bu nggih? Alhamdulillah. Kekasih kita Nabi Muhammad, dambaan kita Nabi Muhammad, tauladan kita Nabi Muhammad, idola kita Nabi Muhammad. Ya Rasulullah salamun alaihi ya Rafi' asyani wa daraji atfatayaji rotal alabi ya uhai
salam tetap padamu, engkaulah sang Nabi penyejuk hatiku. Kami semua selalu rindu, datanglah wahai sang kekasihku. Hadirlah dalam mimpi indahku, bersama engkau damai hatiku. Ya Rasulullah salamun alaik, ya Rafi'al syahri wa daraji, al-fatayati radal alamin, ya wailal judi wal karami. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Alhamdulillah. Dereng ngantuk? Dereng. Lanjut nggih Bu nggih. Ing mriki selingan alhamdulillah nembe sareng-sareng muji dumateng Kanjeng Nabi. Mugi-mugi kita sedaya tambah mahabbahe dhateng Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, narasaken penyakit manah nggih Mbah nggih. Niki monggo sareng-sareng mugi-mugi kita sedaya dados sing kala wingi manahe radi grenjel-grenjel, manahe kadang sulit menerima nasihat wonten napa mboten Mbah? Kadang nek diparingi pangendikan niki mboten nampa tapi malah muring-muring. Enten? Piyantune nggih rawuh malih. Masya Allah komplit nggih Mbah. Nah, niki kadang kula lan panjenengan sedaya ketika diparingi pangendikan, diaturi pangendikan, diaturi teng mriki nasihat werni-werni, kadang boten kok nampi malah mesegul. Keranten nopo mbok menawi manahe kita sedaya niki kirang bersih, malah kadang wonten nek kok piyantun sing angel menerima nasihat niki sampun dipun wastani manahe pejah. Naudzubillahi min dzalik. Pramila adanya selapanan ngenten niki ndandosi manah kita sedaya, nyirami manah kita sedaya supados mboten pejah. Ngoten nggih Mbah nggih. Ibarate taneman nek mboten disirami kanthi toya utawi air dangu-dangu layu. Semanten ugi manahe kita sedaya menawi mboten disiram ngagem ilmu, mboten disiram ngagem zikir dumateng Gusti Allah, dherekaken sedaya ibu nyai ingkang napa wonten dhateng Bandungan niki saestu ndadosaken manah kita sedaya ndak boten kopen nek boten derek. Ngaten nggih Mbah nggih. Kathah sanget wonten Bandungan kita sedaya, monggo selapanan wonten mriku, selapanan wonten mriku dipun dereki. Insyaallah manahe gesang Allahumma amin. Niki kembali ke penyakit manah nggih Mbah. Setunggal napa wau Mbah? Halo. Nggih. Nggih enten sing sampun supe. Nuwun sewu Mbah panjenengan menawi ngiris nganu napa nika kobis, bakdone ngiris wortel, diparingi tepung, disukani air, digoreng dados napa? Masya Allah, nek niku kemutan nggih Mbah nggih. Pun mboten napa-napa. Nah niki pentingnya selapanan nggih Mbah. Kadang kita sedaya bakdo dipun ngendikanipun supe wonten malih. Nah niki pentingnya selapanan kita sedaya dipun emotaken ben selapan. Kita sedaya dipun ajak setiap selapan sing kala wingi sampun supe kalih napa ingkang sampun dipun ngendikaaken Bu Nyai menika dados kemutan malih. Ngoten nggih Mbah nggih. Niki kula aturaken penyakit manah ndak boten rampung-rampung. Niki ket wau malah ngendikane ngalor ngidul. Penyakit manah sepindah kala wau hasud. Saklajengipun wonten malih Mbah teng mriki sombong, preso sombong nggih Mbah nggih. Batorul haq
wa azmun nas ingkang dipun wastani sombong niku kita sedaya boten kersa utawi menyangkal dateng sedaya kebenaran ugi teng mriki ngece dumateng tiyang sanese dumateng menungso lintune kita sedaya merasa lebih baik daripada tiyang sanes. Naudzubillahi min dzalik. Kadang wonten contone nggih Mbah nggih, tanggine teng mriki mboten jilbaban. Nah, kita sedaya langsung kae yukae ora kudungan. Aku lho ning ngendi-ngendi kudungan, berarti aku luweh apik daripada yukae. Enten Mbah, mboten nggih Mbah nggih, insyaallah mboten enten. Nah niki kadang kita sedaya ndadosaken manahe sombong, merasa lebih baik daripada orang lain utawi malah nuwun sewu ngece dumateng tiyang sanes. Halah kae wis kakehan dosa, wis ora kudungan karo bojone galak, ana maneh teng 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 teng. Enten Mbah, enten sing rewang-rewang malaikat raqib atid nggih wonten Mbah. Nggih, nyateti ngamale tanggine. Ngoten nggih Mbah nggih. Nah, teng mriki kadang kita sedaya ewang-ewang napa tugasipun malaikat raqib dalah malaikat atid. Mboten sah nggih Mbah nggih. Kita sedaya berusaha monggo sareng-sareng introspeksi diri sakderenge mengoreksi tiyang sanes. Mugi-mugi dimampuaken kalih Gusti Allah nggih Mbah. Keranten sedaya ingkang dadosaken mampu napa mboten niki mboten sanes kejawi namung Gusti Allah. Nah, kembali ke sifat sombong. Padahal teng mriki nek kok wonten piyantun sing tenggen manahe nggadahi sifat sombong, dipun dawuhaken la yadkhulunal jannah mangkana fi qalbihi mithqalu dzarrah min kibar. Boten badhe melebet suwarginipun Gusti Allah mangkana fi qalbihi sinten mawon piyantun ingkang tenggen manahe tenggen atine niki nggadahi sifat sombong meskipun namung sekedhik sauprit. Ngoten nggih Mbah nggih, nek basa Kaliyangkri teng Bandungan nggih wonten sauprit nggih Mbah. Nah, meskipun namung sauprit kok nggadahi sifat sombong niki ewet melebet suwarginipun Gusti Allah. Kiyambek kepengin swarga sedaya nggih Mbah nggih. Mugi-mugi kita sedaya dipun hindarkan direksa saking sifat sombong. Amin ya rabbal alamin. Nah niki para rawuh ingkang kawula mulyakaken, kenang napa kita sedaya niki kok mboten dipun parengaken gadahi sifat sombong, merasa kiyambek piyantun sing paling sae, napa malih nuwun sewu ngantos ngenyek tanggi tepalihe, ngenyek sederek-sedereke. Keranten nasib kula lan panjenengan sedaya teng ngajeng niki kiyambek boten mangertos. Leres nggih Mbah nggih, sing sak menika ketingale sukses, ketingale sugih, ketingale pangkate sampun inggil, bisa jadi 5 hari ke depan kalih Gusti Allah dipun idaaken derajate. Wonten ingkang sing sak menika ketingale piyantun asor di hadapan manusia, tapi sedinten malih, setahun malih dipun inggahaken derajate langsung kalih Gusti Allah nggih wonten. Pramila tidak ada alasan kita panjenengan sedaya nggadahi sifat sombong. Napa malih nek kok teng mriki pas kiyambek sombong dipun pendet nyawane kalih Gusti Allah. Ngeri nggih Mbah, ngeri. Mugi-mugi kita sedaya dipun reksa. Keranten napa ugi alasane kula lan panjenengan sedaya ampun ngantos nggadahi sifat sombong sepindah nasib kita ke depan tidak pernah tahu, tidak akan tahu napa nasibe kita sedaya. Ugi teng mriki kita sedaya gesang teng alam donya niki namung sementara. Idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Ketika Gusti Allah sampun ngersakaken
Ting mriki sampun ndumugaken titi wancine kula lan panjenengan sami layas takhiruna saatan walayas takdimun. Kiambek boten waget nyang-nyangan kalih Gusti Allah. Nek pun wancine tanggal menika, dinten menika, wayah menika, maka kiambek tidak bisa mengenyang. Preso mengenyang nggih Mbah nggih. Boten kados kiambek pasti ndak peken. Nun sewu ting mriki kiambek nek tindak peken kadang wonten Mbah kobe sing asline sekilone 12.000 dados 2.000 leres. Sing ahli nyang-nyangan ibu-ibu napa bapak-bapak? Ibu-ibu wonten nggih Bu nggih. Piyantune nggih rawuh. Nah kita sedaya niki sing biasane nyang-nyangan wonten peken menawi sampun dumugi titi wancine Gusti Allah ngersakaken nyawa kula lan panjenengan sami kiambek boten waget nyang-nyangan kados pas wonten peken. Pramila napa monggo kita sedaya persiapkan kanthi husnudzon kalih Gusti Allah. Boten namung husnudzon kalih Gusti Allah tapi ugi teng mriki husnudzon kalih kawulanipun Gusti Allah. Ngaten nggih Mbah nggih. Dados kiambek boten mangertos kok teng mriki enten piyantun sombong merasa wong nika elek kiambek sing paling sae. Nun sewu boten ngertos mbok menawa piyantun sing kiambek cap elek niki kagungan ngamal tersembunyi. Ngaten nggih Mbah nggih. Niki nggih boten mangertos pramila tidak ada alasan kula lan panjenengan sami gadai sifat sombong. Shallu ala Nabi Muhammad. Tutu ayune, tutu baguse, ajine menungso, munggo pangerane, nanging akhlake, budi pekertine, tindak tanduke ing saben dinane, tindak tanduke ing saben dinane. Sareng-sareng ya Rasulullah nggih Mbah. Pun ngantuk, pun lir-lir niki dereng nggih. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi'a tutu sukiye mungguwe pangeran iman lan takwane nindak ke perintahe ninggal larangane besok ngamale diunduh-unduh dewe besok ngamale diunduh-unduh dewe ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi'a syafi wa daraji akbata yaji rotal
Muhammad. Allahumma sholli Alhamdulillah, para rawuh ingkang kawula mulyakaken, narasaken matur tenggen mriki penyakit manah sepindah wonten hasud, saklajengipun wonten sombong, wonten malih ujub nggih Pak nggih. Ujub niki dos pundi merasa bangga dengan dirinya sendiri sehingga teng mriki sak mangkih merendahkan orang lain. Menawi syukur kalih ujub niki benten nggih Mbah nggih. Nek mensyukuri alhamdulillah Gusti Allah sampun maringi soco kalih ingkang sehat kagem tindak ngaos niki asmane syukur. Tapi nek ujub bangga kalih awake iki ya Mbak ngantos teng mriki ngraosaken tiyang lintune awon kita sedaya sing paling sae niku ingkang dipun wastani ujub. Ngoten nggih Pak nggih. Insyaallah menawi kula lan panjenengan sami napa malih sederek-sederek wonten Bandungan niki kula yakin sedaya kagungan sifat syukur dumateng Gusti Allah. Allahumma amin. Enten Mbah ingkang teka-teka teng mriki angen-angen menggalih alhamdulillah diparingi irung bolongane kalih madhep mandhap pun nate Mbah. Sampun menawi madhep nginggil nek pas jawah dos pundi Mbah? Nah, nggih, nganu nggih mangke kejawahan nggih, Mbah. Nah, niki monggo kita sedaya sareng-sareng napa nggih, Mbah, mengalihkan isu utawi mengalihkan sifat-sifat awon tenggene manah kula lan panjenengan sedaya dengan cara sepindah dzikir dumateng Gusti Allah. Ngadah-ngadahaken dzikir keranten wau dipun dawuhaken sedaya perkawis wonten pembersih wasiqalul qalbi dzikrullah. Pembersih manah kula lan panjenengan sedaya. Mixelar water nek cara make up nggih Mbah nggih. Nah niki pembersih manah kula lan panjenengan sami dengan cara ngadah-ngadahaken emot, ngadah-ngadahaken dzikir dumateng Gusti Allah. Monggo sareng-sareng dzikir niku werni-werni nggih Mbah. Ingkang remene sholawat nggih, sholawatan. Ingkang remene maos kalimat hauqalah nggih, maos kalimat hauqalah la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Niki khasiatipun kathah ugi mujarab nggih Mbah. Panjenengan sampun nate midanget criyose sahabat Auf bin Malik. Sampun nate Mbah? Dereng. Preso sahabat Auf bin Malik nggih Mbah nggih. Preso napa dereng? Dereng. Nggih menawi kalian happy asmara preso Mbah. Preso Masya Allah tepang besti nggih Mbah nggih. Lah niki setunggaling sahabat Mbah nate matur dumateng Kanjeng Nabi ketika nggadahi keruwetan gesang. Kiambek kagungan keruwetan mboten Mbah. Masya Allah. Nah niki kadose pun dikode enggal mantuk ngoten nggih Mbah nggih. Pun bosen kali kula Mbah. Dereng walah nggih kinten-kinten badhe cekap pukul pinten Mbah? Kalih saestu teng mriki dugi tabuh kalih nggih Mbah nggih. Kados biasa kula tak mantuk riyen ngoten nggih Mbah. Iki pun dikode kalian ibu-ibu hadroh kadosipun dong ngoten enggal ngoten. Niki para rawuh ingkang kawula mulyakaken. Nerasaken matur kula criosaken setunggaling sahabat niki matur dumateng Kanjeng Nabi ketika nggadahi keruwetan gesang werni-werni delalah kagungan usaha kok usahane niki pas dicoba kalih Gusti Allah mboten patos lancar. Enten napa mboten nate ngalami nggih Mbah nggih? Nate ngalami kadang kita sedaya ngraosaken perkawis donyane kok radi teng mriki kirang lancar. Mboten namung niku delalah garwane sahabat niki pas gerah Mbah, garwane gerah. Kita sedaya nek kok garwane gerah susah napa malah senyum. Susah nggih Mbah nggih, senajan nek pas napa niki dangane dipun dokani wonten Mbah. Wonten ingkang duka-duka kalih garwa nggih wonten. Oh kathah. Nah, teng mriki para rawuh ingkang kawula mulyakaken garwane gerah delalah niku pas maose perang niki dipun riwayataken putrane sahabat niki
dadosaken tawanan perang. Nek cara sakniki keculik ngoten nggih Mbah nggih. Nah keculik niki sahabat Auf raosipun banget, raosipun boten kanten-kantenan akhire matur dumateng Kanjeng Nabi. Matur sowan dhateng Kanjeng Nabi. Ya Rasulullah, ya Habibullah, ya Rasulullah, ya Habibullah, Muhammad ibni Abdillah, Muhammad ibni Abdillah, Muhammad ibni Abdillah, Muhammad ibni Abdillah, ya Rasulullah. Nggih punyai nderekaken nggih matur sembah nuwun punyai. Nggih kalih kondure punyai kita sedaya sareng-sareng ya Rasulullah nggih Pak monggo. Ya Rasulullah, ya Habibullah, ya Rasulullah, ya Habibullah, Muhammad ibni Abdillah, Muhammad ibni Abdillah, Muhammad ibni Abdillah, Muhammad ibni Abdillah. Loh kok ampun Bu? Lanjut napa mboten iki? Oh sampun, oke. Pun makdung ngoten nggih Bu nggih, pun capek nggih Bu nggih. Dereng walah nggih. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken. Nggih makin ndak kedangon nggih Mbah, niki nerasaken matur kalau wau kula aturaken sahabat Auf niki matur dumateng Kanjeng Nabi, pemature curhat sowan babakan keresahannya, keruwetan gesange ingkang werni-werni dicoba babakan rezekine, babakan donyane dicoba garwane, dicoba kalih putrane. Maksude mawi putrane dipun dadosaken tawanan perang. Akhire banget lajeng kalian Kanjeng Nabi dipun dawuhaken fasbir fal yukthir min qawli la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Nasihate Kanjeng Nabi tus pundi, dawuhe Kanjeng Nabi tus pundi dumateng para sahabat niki ingkang sowan ingkang kagungan keruwetan. Fasbir sabar, fal yukthir min qawli la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Sabar kalian ngadah-ngadahaken kalimat hauqalah. Terus pundi Mbah kalimat hauqalah? Illa billahil aliyil azim. Insyaallah nggih Mbah nggih niki mugi-mugi boten kewet dangu estu sahabat niki ngamalaken dawuh Kanjeng Nabi ingkang isbir fal yukthir min qauli la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Niki ndadosaken keruwetan gesange perlahan memudar. Ngaten nggih Mbah, sing waune teng mriki raosipun ruwet, raosipun werni-werni, cobane werni-werni dados teng mriki kaudaran barokah kersa ndedonga, kersa zikir, kersa ngadah-ngadahaken emut dumateng Allah Subhanahu wa taala. Ngoten nggih Mbah nggih, insyaallah teng mriki kula aturaken malih, kala wau kula maturaken babagan penyakit manah ingkang waget kita resiki kanthi ngadahaken zikir dumateng Allah Subhanahu wa taala. Ugi teng mriki monggo kita sedaya ngimbeti raos syukur dumateng Gusti Allah. Wau kan sepindah ingkang ngajeng kawula aturaken dawuhipun Kanjeng Nabi wa afdhalut du'a alhamdulillah. Monggo kiyambek sakniki berusaha ngadah-ngadahaken syukur dumateng Gusti Allah. Keranten Mbah
entene gesangi kita sedaya kirang bahagia niki keranten kirang syukur. Salah satunya nggih Mbah nggih, salah satunya keranten kirang syukur dumateng Gusti Allah. Entene duka-duka ting putra putrine, enten napa mboten Mbah sing galak kalih putra putrine? Enten piyantune nggih rawuh niki Bu. Nah niki keranten napa kiyambek kirang syukur dateng Gusti Allah. Insyaallah Mbah menawi kiyambek kok pandang segala sesuatu kanthi kacamata syukur dadosaken manai kiyambek ayem bahagia Allahumma amin. Misal contone kiyambak teng mriki kagungan putra kok ndelalah pas nopo niki ujian nilaine radi awon kiyambek kecewa nopo alhamdulillah kecewa nggih mangke. Tapi nek kok kita sedaya waget memandang kanthi kacamata syukur kiyambek waget teng mriki menggali alhamdulillah tasih waget nderek ujian. Alhamdulillah tasih dipun napa titipi putra putri leres napa mboten Mbah? Leres kathah piyantun-piyantun ingkang keadaannya jauh di bawah kula lan panjenengan sami. Pramila monggo sareng-sareng kita ngathah-ngathahaken syukur dumateng Gusti Allah. Insyaallah ingkang sampun panjenengan preso dawuh teng mriki nek syukur mesti bakal diimbeti nikmate kalih Gusti Allah. Dawuh tos pundi Mbah? La in syakartum la azidannakum wala in kafartum inna adzabi lasyadid. Dawuhe sampun apal nggih Mbah nggih? Prakteke sampun napa dereng? Nah niki monggo sareng-sareng kita sedaya praktekaken mugi-mugi dipun paringi kegiatan zahiran wa batinan sehingga waget dadosaken kula lan panjenengan sedaya dados kawula ingkang langkung sae daripada dinten kepengker. Amin ya rabbal alamin. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, niki ningali wekdal sampun sawentawis siang, sampun dhuhuran napa dereng? Dereng. Niki nggih kadose sampun maose rolasan nggih Mbah nggih. Nah, ingkang napa niki nuwun sewu pun mboten rolasan ding Mbah. Niki pun meh setunggalan nggih Mbah nggih. Nah niki monggo mangke ndak dhuhure ngantos telat saestu tentunipun saking kawula anggen nderekaken ibu-ibu sedaya saking awal dumugi akhir kathah sanget kekiranganipun, kathah sanget kalepatanipun dohir ugi batos haliyah ugi makoliyah ingkang kula sengaja utawi mboten saestu kanthi lembahipun manah kawula nyuwun agunging pangapunten. Mugi-mugi benjang waget pinanggih malih nggih Mbah nggih. Niki saderenge doa ampun kondur riyin nggih Mbah. Nggih nek kresek-kresek madai berkat mboten napa-napa ngaten nggih Mbah, namung ampun kondur rumiyin saderengipun doa kadek nyangklong tas kalih berkate di sukake tas nggih monggo nggih Mbah nggih. Nah niki para rawuh ingkang kawula mulyakaken saestu tentunipun kathah sanget kekirangan saha kalepatan saking kawula saking awal dumugi akhir sepindah malih nyuwun agunging pangapunten. Mugi-mugi napa ingkang kawula aturaken wonten manfaatipun. Mugi-mugi kita sedaya saestu barokahipun silaturahim, barokahipun derek selapanan, dipun dadosaken piyantun ingkang ayem tentrem gesang donya dumugi akhiratipun Gusti Allah. Saestu sedaya sederek-sederek wonten Bandungan, khususipun wonten Banyuwangi, saestu pun paringi gemah ripah loh jinawi. Amin Allahumma amin. Mugi benjang waget pinanggih malih nggih Mbah nggih kanthi keadaan ingkang sehat, dipun paringi yuswa ingkang panjang, ingkang barokah fitaatillah, keluargi ingkang sakinah mawaddah warahmah, dzurriyyah ingkang sholih sholihah, pinaringan rizki halal barokah, waget nambah tegal nambah sawah,
kagem sangu sowan Mekah Madinah. Sak maos-maos dipun kersakaken Gusti Allah mugi pinaringan derajat husnul khotimah min ahlil jannah. Amin amin ya robbal alamin. Mekaten ingkang waget kawula aturaken saestu kirang saha langkungipun nyuwun agunging pangapunten kula cekapaken semanten wal afwu minkum tsummassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.